Lah babakan wong turu kula duwe cerita isuk mau Habib Zaidan turu teng pondok kula. Jam 7:30 urung tangi, turu ning jengking persis kaya bayi. Boleh saya tampilkan di sini, Beb? Modar ya. Bentuknya wapi le. Yakin. Kok jangankan wong sak Purwokerto, aku ndelok isin tak kandhani. Kowe yang bayar uang damai karo aku. Mosok turunin jeweng ki ngono iki. Kan kula mesake to wong jam 09.00 meh mangkat teng Purbalingga, akhire kula tangi le, ora tangi. Akhire tak dongo imsak, ora tangi. Akhire kula jengkel langsung, Zaidan, man buka, tangi. Ya begitu melek jangan-jangan alam barzah iki. Lah kok malaikat gondrong kurang ajar. Habib Zaidan lak mendina selawatan ta Gus Yusuf. Jadi ra perlu wedi karo takone Munkar Nakir. Wong mendina selawatan mimpin wong sak menembane kok mosok ora syafaat. Kuwi mero santai wae le. Sampai esuk kowe takoni Munkar Nakir, "Hei Zaidan, man rabbuka?" Jawaban, "Kamu nanya." Langsung gubuk malaikat. Iya kurang ajar Zaidan iki. Kowe delok Nuaiman kan. Nuaimane takoni malaikat iso ngeyel. Dadi Nuaiman iku lak anu, Pak. Mergo niki lho, niki lho. Nuaiman iku jane mboten tek soleh. Tapi mergo Nuaiman iku semat cerdas. Kanjeng Nabi niku lak iso gemujeng, salah satunya faktor Nuaiman. Satu ketika Kanjeng Nabi niku sakit, Nuaiman pirsa, bilih Kanjeng Nabi itu sukanya makan daging kambing. Akhirnya Nuaiman pergi ke pasar, ketemu dengan penjual kambing. Aku tuku wedhuse loro. Nyono Nuaiman, aja mok kayak aku. Tolong wedhusnya diberikan kepada Kanjeng Nabi sebagai hadiah. Sana kamu berangkat. Lah uangnya mana Nuaiman? Engko sing bayar Kanjeng Nabi. Akhirnya wedhusnya digawa teng daleme Kanjeng Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Kowe sapa? Bakul wedhus. Meh ngopo? Mau ngasih hadiah. Hadiah ini dari siapa? Nuaiman. Kanjeng Nabi langsung tersenyum. Begitu kambing diterima, ternyata Nuaiman ra minggat-minggat. Nyuwun sewu bakul wedhus gak pergi-pergi. Akhirnya Kanjeng Nabi takon, "Kowe ngopo ra lunga?" Ngapunten Kanjeng Nabi, "Leres kambing ini hadiah dari Nuaiman. Ning sing bayar jenengan Kanjeng Nabi." Napa Kanjeng Nabi nesu orang? Nuaiman isu-isu teko teng daleme Kanjeng Nabi mboten daharan. Ngerti ini Kanjeng Nabi ditraktir. Nuaiman datang dengan membawa penjual makanan. Rampung mangan, Nuaiman pergi. Kanjeng Nabi takon, "Nuaiman, kenapa enggak kamu bayar?" Dijawab, "Apa yo pantes, mosok kawula kok bayari Kanjeng Nabi." Mila lak cah sekar langit lunga karo Beb Zaidan kuwi biasane sing bayar Beb Zaidan. Apa meneh kula lunga ning Gang Sadar Beb. Wah, kowe Gang Sadar ki bakul kroto lho. Kowe ngerti kroto ki apa? Pakan manuk. Manuke sapa? Rahmat. Kalau mau cerita kealimane Nuaiman ini. Singkat cerita, Pak, Nuaiman itu lak mati. Mati, Kanjeng Nabi mireng, akhirnya Kanjeng Nabi layat. Apa yang dilakukan Nabi? Nabi memandikan Nuaiman, mengkafani, mensolatkan, bahkan menguburkan. Tak kandhani, kulit yang pernah tersentuh kulitnya Nabi haram masuk neraka, termasuk Nuaiman. Padahal Nuaiman ini gaweane mabuk. Tapi sahabat Nabi melaknat Nuaiman, dilarang sama Nabi. La tal'anhu fa innahu yuhibbullah wa rasulah. Kamu jangan pernah melaknat Nuaiman. Kenapa? Karena hatinya mencintai Allah, mencintai Rasulullah. Sehingga cerita dia mati, rampung dikubur. Nabi bilang, semua sahabat pulang, yang layat semuanya pulang. Nabi gak pulang, enggak. Kenapa Nabi? Saya mau mendengarkan percakapan malaikat dengan Nuaiman. Singkat cerita Munkar Nakir teko. Kowe kaget. Lah kuwi ana abahmu ngendikan ku madulanan degan. Sing jero sapa? Gus Yusuf. Ora ngomong kowe. Nyopet kayak jeruk iki wae malah enggak gue jeruk. Kamu tahu bedanya jeruk sama Sumiati? Jeruk mengandung vitamin C, Sumiati mengandung anakmu. Iya. Akhirnya Munkar Nakir teko takon karo Nuaiman ngene lho. Ya assalamualaikum ya ahlal jannah.
keselamatan bagimu wahai calon penghuni surga. Muga-muga awake dhewe kabeh niki sesuk ketemu Munkar Nakir langsung dikai lakop penghuni surga. Amin. Man rabbuka, kata Munkar Nakir. Nuaiman gagah jawab, Allahu Rabbi, Allah pangeranku. Pertanyaan kedua, Bu. Ya Nuaiman, man nabiyuka, sapa nabimu? Nuaiman jawab, malaikat, takonmu ra salah. Jawab Nuaiman. Nabi mulai mendengarkan dengan seksama dialog Nuaiman dengan Munkar Nakir. Malaikat itu kan SOP, sesuai dengan petunjuk peraturannya. Kedua kalinya malaikat ditakon, ya Nuaiman, man nabiyuka, sapa nabimu? Nuaiman kembali menjawab. Pertanyaannya nggak salah malaikat. Sampai ketiga kalinya malaikat bertanya, ya Nuaiman, man nabiyuka, dengan suara yang tinggi. Nuaiman jawab, ojo banter-banter, wong ini dhuwur kuburan kae. Kanjeng Nabi tersenyum mendengar jawaban Nuaiman. Kesimpulannya apa nih? Bahkan Nuaiman mampu membuat tersenyum Kanjeng Nabi sampai di alam kubur. Mila kaya kula kaya Gus Yusuf niki ngaji digawe seneng jenengan, kula meyakini. Sing paling disenengi karo Kanjeng Nabi ki ora putune, ora duriyae, ora keluargane, tapi sapa? Umate. Ummati. Nuaiman iso mlebu surga mergo iso gawe seneng Kanjeng Nabi. Kula yakin kaya Miftah Zaidan Gus Yusuf iso mlebu surga mergo gawe seneng umate Kanjeng Nabi. Kula metakon acara dalu ngoten iki jenengan seneng napa mboten? Berarti Beb Zaidan iku tiyang sae napa awon? Awon apa sae? Sae napa awon? Antum syuhada Allah fil haq. Mari kita berangkatkan jenazahnya malam hari ini. La ilaha illallah. Langsung rondo nangis Zaidan. Oke, Mas Alek. Sing bengok Mas Alek sapa? Rondo anak pitu. Alek. Lah teng mriki butuhe awake dhewe ketemu kali wong alim. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri. Kita itu bersyukur Pak, tinggal di lingkungan Nahdlatul Ulama, kata wong alim. Siapa yang meragukan kapasitas pondok pesantren Tegarrejo umpamanya? Siapa Pak? Yang nggak melihat kealiman Bayi Khudori so. Kita di NU niku beruntung. Duwe pondok-pondok besar, Ploso ana Yai Huda. Teng Lirboyo gada Kiai Anwar Mansur. Teng Sidogiri gada Kiai Fuad Nur Hasan dan seterusnya. Wong-wong sing model ngoten niku nyuwun sewu, mangsa wani. Marani wong sing urip niku njaluk donga, marani sing mati ndongake. Tradisi itu hanya ada dalam tradisi Nahdlatul Ulama. Mila jenengan bersyukur dadi wong NU, Gus Yusuf kersa rawuh mriki. Senajan tolak kula niate ngaji, Gus Yusuf niate ngampanyake Pak Lutfi karo Gus Yasin. Ketok saka jaketmu, Gus. Ora apa-apa, Gus. Ora apa-apa. Monggo didhahar lho, Gus. Masyaallah. Ketoke luwe Gus Yusuf iki. Wong salah panitia kok Gus Yusuf transit kok. Yo akhirnya yo luwe. Tapi nggih mboten napa-napa, Gus. Wong Jawa niku gadah undang-undang ngamal yen ora ngemil, ngomel. Mila lah pengajian biasanya acaranya ono loro, siji acara inti, nomor loro acara untung. Habib ya lu ya, ayo pangan ini, coba aja. Pangan, masya Allah. Nah aku pak ini rawa Habib, rawa loro. Apa Habib? Pokoknya wong Jawa ki aja nganti kurang masalah panganan. Bedane wong biyen karo wong saniki napa, Pak? Lah wong biyen niku gak ada undang-undang, mangan ramangan sing penting kumpul. Lah wong saniki kuwalik, kumpul ra kumpul sing penting mangan. Lah wong biyen dhisike kumpule, wong saniki dhisike mangane. Mila wong biyen kalau wong saniki bedane napa? Wong biyen akeh sing lara mergo kurang mangan, wong saniki akeh sing lara mergo kakean mangan. Ana bedane Beb. Mila awakmu mangan wae le. Ning hebate Beb Zaidan iki mangane kathah tetep kuru. Itu dua kemungkinan, anugerah atau azab. Rondone mesake Habibe ya Allah. Apa? Habibe ngelokke aku bejan. Apa cocote? Ngono kepiye?
Walat lho. Mosok karo abahe ngomong cocote iki. Mau tak wangsuli cangkemmu ngono piye jalah ya kowe. Aja le. Lah wong alim iki Pak nyuwun sewu. Wong alim niku utamane kathah. Mila kaya kula dhewe niku selalu sadar diri. Kula niku seneng lah ketemu Gus-gus nom kaya Gus Yusuf. Kula iso ngaji. Maka media sholawat ini harus sinkronisasi, harus kolaborasi. Yang saya maksud apa? Kaya Habibe disenengi karo masyarakatnya mergo sholawatane. Bagaimana majelis ini dengan sholawat ini menjadikan masyarakat lebih baik? Caranya bagaimana? Dengan mendengar fatwa-fatwa dan petuah-petuah wong alim seperti Gus Yusuf. Sehingga nyuwun sewu, orang mung cangkeme tok sing selawatan tapi akhlaknya enggak terjaga. Kula mboten pengen nggih wong Purwokerto menikmati selawatan Habib Zaidan tapi ninggalke salat Isya. Mulih kebengen akhirnya ra subuhan. Kaya Habib mau subuhane setengah 8, usul ini ditambahi usolli fardhu subhi kawanan lillahi ta'ala. Aku mau sewenang alhamdulillah Habibie sholat duha. Begitu sami Allahu liman hamidah Allahumma hdina. Loh, aku mbak duha kok kunutan aku. Kayak ngapa meneh kae? Oh, njaluk madhep mriku. Napa, Bu? Ngadeg. Ibu-ibu Purwokerto seneng Gus minta duduk apa berdiri? Duduk apa berdiri? Itulah perempuan, Beb. Di mana-mana suka yang berdiri. Kula niki pun meh rampung, soalnya balik iki kula teng stasiun, kula ngejar pesawat besok pagi jam 5 ke Bangka Belitung, dapat tugas negara. Nah, baru kemudian balik teng Jakarta, kula ngaji Jakarta besok siang, sore saya terbang Semarang, malamnya di Tegal, langsung ke Samarinda. Sorry Le, jatnya apa lebih banyak daripada kamu Le ya. Terasa neko-neko. Ya larang piye ning Purwokerto kene belas ra modal kok panitiane padake. Napa? Ah, jangan mung kene iki ngatur-ngatur kiai ya senengane. Ibu, enak apa mboten? Lanjut. Itulah karakter perempuan. Kalau sudah merasa enak, maunya dilanjutin. Ya Allah. Kurang paham, Beb. Ya Allah, aku terakhir berdiri langsung pulau lunga nggih. Bila pulau pesan tenan, lak teng Purwokerto Banyumas ana wong alim, jangan disia-siakan. Diopeni, diramut, diziarahi, disowani. Dijogo dongake panjang umur. Termasuk Suriah Tanfidiyah Nahdlatul Ulama niku tolong dijogo tenan. Mula kula bola-bali takoni Gus, idolane jenengan niku sinten? Idola kula niku kiai-kiai kampung. Kaya Mbah Mudin, Mbah Rois sak piturute. Niku wong-wong sing alim, Pak. Minimal saleh lah. Mbah Mudin niku cara teng Purwokerto namine napa? Wong sing ngurusi wong mati niku napa niku? Ah, kain. Kuwi penting lek kain kuwi. Ora ana kuwi sing ngurusi mati sapa? Wong-wong iki kurang ajar lan duwe mantu. Mantumu sapa? Polisi. Mantumu sapa? TNI. Bagi takon, mantumu sapa? Kain. Padahal polisi mati sing bungkus sapa le? Kain. TNI mati sing bungkus sapa? Kain. Bupati mati sing bungkus sapa? Kain. Kain mati bungkus dhewe. Wong-wong kaya kayen niki mungkin mboten tek ngalim Gus Yusuf. Tapi dongane mandi. Ad-du'a min salimil jinan aqrabu lil qabul min fasihil lisan. Doa yang dipanjatkan oleh orang yang hatinya bersih itu lebih cepat diterima oleh Allah daripada doa yang dipanjatkan oleh orang yang lisannya fasih. Wong-wong sakniki niku rata-rata bocahe pinter-pinter lisane fasih. Wong biyen niku nyuwun sewu lisane mboten tek fasih tapi hatinya bersih. Mbah Kayin kula ndonga li. Kadang-kadang ra ngerti domir bareng. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina. Tapi cangkeme mah. Wong biyen lak maca perjanjian iki. Ku mong sak-sake
Ngatirillahumma qabrahul karim bi arping sakiyin min sholati wa taslim. Jajal bocah saniki apa rupane sekar langit itu Antirillahumma qabrahul karim la taro besedan karim suwe-suwe malah kaya penyanyi dangdut biar wing sadim min salati wa taslim puasa ora kaya sing maca Habib abadati ulimla bismillahil aliyah Allah mustadirran faidal barakati ala ma ana lahu wa aula ya Allah sing maca Purwokerto ya Allah ngabadati ngul nyimlang bismillahil aliyah Allah tapi wong-wong ngoten niku atinya bersih senajan to lisane mboten fasih. Lah kaya awake dhewe iki biasane lisane fasih tapi atine kadang-kadang kurang bersih. Contoh Habib Zaidan selawatan ning panggung karo dolanan drone ngalor ngidul ngetan ngulon. Niku sak janjane mboten delok gambar tapi milih wedokan sing ayu. Monggo Gus dilanjut nggih. Kula jam 10 kudu tekan stasiun. Matur nuwun, kula mun dugi mriki. Muga-muga sesuk bisa sowan Purwokerto meneh. Santai mawon wong kula dugi mriki sing ragati mboten jenengan. Santai mawon. Kula mung donga, kula gadah program kali Pak Lutfi kali Gus Yasin. Pokoknya lah Pak Lutfi karo Gus Yasin dadi gubernur, kita akan bikin selawatan rutin termasuk di Purwokerto. Pakai serban terus sekali-kali ngadeg. Ngadeg kasih le. Subhanallah, ganteng nggih. Apa nih? Muga-muga Habib Zaidan jodone wong Purwokerto. Amin. Rondo anak 15. Amin. Dan Allah ya kumajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Masya Allah, itu yang disampaikan oleh tadi Kiai Larang, luar biasa. Iki Kiai Larang, rambutnya larang, belakangnya larang, umum. Besti hati-hati.